Magrib aja ning sawah. Ayo. Ijek magrib to. Ijek. Ngombe jamu. Adai timbul. Dadi wong urip aja susah-susah. Cangkemmu ya maneng. Magrib aja ning sawah. Ora magrib ya ora apa-apa. Dadi wong urip aja susah-susah. Pasangan malah bingung no utek. Ya, iki Cak Komet CS. Sugeng dalu, sugeng pinanggih, Mas. Nggih, wilujeng dalu menika Mas Kangko. Nggih. Alhamdulillah niki ora rugine. Sewengi ngipi lho kula. Loh, ngipi napa? Kula ngipi ndek dalu niku dicokot ula, jebule panggih jenengan lho sakniki. Ulone aku iki. Masa ulane lanang. Nggih, alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Derek tepangan menika mboten jarak. Orang jarak. Mboten jarak. Niki kan Mas Komet. Heeh. Terus kula niku rencang kawak. Heeh. Riyen nggih tunggal kuliah, terus kanca nyambut gawe. Niki Mas Komet kan ngasta teng guru. Bener guru. Tenaga pendidik. Betul. Alhamdulillah kula teng Migas nggih. Weh. Nggih. Migas napi bagian hidral LPG ya Mas ya. Hidral LPG. Wah kuwi jenenge dodol LPG nek kowe kok. Oh, migas kok bagian itu. Tapi kan padha jurusane yo padha Pertamina kok ya. Ngomong itu kok migas. Lah terus Ya biasa kula bakul LPG ngono wis ya beres. saru to kalangan ngene iki paling ora dhuwur-dhuwurno ngono ora ketang omahe nggo tosar udah telu. Iki sing nonton kuwi ora mung piyai kene tok sak dunia nonton. Niki Dilias ke siarke YouTube di Jalan Indonesia penontonnya meh 3.000 sing nonton. 3.000 penonton. 3.000 penonton. Weh, 3.000 penonton sing nanggap piro kuwi Mas? Siji kok. Ya Pak Haji tok iki. Pak Haji sapa ya? Kan ora ngerti. Lah kowe takon lali berarti. Kok lali piye? Pak Haji sapa? Lah Pak Haji Muhammad Wiyono. Lah, eling to. Eling kene kok Aku namung lali derek kok. donga nika. Nggih. Anu niku Mas Kangko. Ndek donga pripun? Kula dongake mugi-mugi wis awake dhewe ditimbali mriki mugi-mugi Pak Wiyono sak sampune wayangan dalu punika niki acarane napa ta? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda diengkolmu. Karuan nganten kok tekon lho. Loh, aku ora paham ning kono mau nek dekor kuwi mau ki acarane nganten berarti ya. Nganten. Nggih. Ning bertepatan 28 Oktober kuwi hari Sumpah. Sumpah Pemuda. Sumpahi Pemuda tenan kok iya. Lah iya. Lah nggih, kula dongake sak sampune tasakuran dalu punika Nggih. mugi-mugi Pak Wiyono mugi-mugi enggal saras, sehat, terus rezekine lancar. Nggih. Dasare niki bos material gitu. Nggih. Heeh, lah nggih mulane bengi iki awake dhewe ditimbali mriki Mas Komet. Niki kalian Kang Mas Kangko. Nggih. Wis duwangu mboten panggih ya. Dangunge apa tau petuk? Gak. Lho lah iya. Ya lagi iki kok Ora ngerti kowe iki sapa ayo ngono. Oke, dipun tepangaken. Nggih. Kula menika paring nami Yono. Weh Cak Iyon. Nggih, kok Cak Iyon piye? Lah Iyon iki celukane Iyon. Nggih, Yono ngono tok. Oh alah Yon. Oh ya. Mau jane apik sing jeneng sijine. Sijine sapa wong enek ya kuwi kok. Masa Iyon tok ngono kok. Yon ngene sapi. Wah iya yo ngapik. Lha kowe wis ngomong pur. Enek sing ngrasane. Piye? Sing siji kok ireng ngono ya. Biasa. Ora apa-apa to ireng ki Nggih malah niki ireng nembe kok. lembe piye wis kaidekane yo ireng ngene iki kok. Sore mau sambar bledek terus ireng. Kok ora kok kowe iki bagianmu kene lho yo sekali-kali iki yo omong-omong. Matur nuwun nggih Pak. Napa? Lah pun dijak. Lah. Kuwi saka kersane bendane Bapak Haji Muhammad Wiyono saha Ibu Aca Hindi. Lah nggih. Nyuwun Cak Komet sing ngregengke dalem menika kalian Mbak Elisa. Nggih. Karo Cak Iyon. Nggih. Nah, rak yo ngono. Alhamdulillah derek udu. Kok udu? Donga Mas, donga. Derek donga niki ngantenan. Nggih. Berhubung ingkang gadah damel Pak Haji menika rak bos material nggih nggih. Nggih. Bos beras nggih nggih. Nggih. Lho kok apal sampean? Lho apal kula. Pokoke wilayah daerah Ringrejo
Iki ning Rejo, Mas. Sing ringin rejo mriki. Nggih, Lah niki sing nangkap kono. rong desa. Kok rong desa? Lah kono tulung. Lho, kono tulung. Tulung Rejo, Sing kene. ringin Rejo. Kowe melok tulung apa melok ringin? Melok ringin ya sementara. Lah iya sing bayari soalé kene. Ngantene ning kene. Lah kowe arep melok rono ya melok wit gedhe kae. Kaya Didongakno piye Mas Gomet? muga-muga dadi wong sugih. Aduh ya ampun, ora sah mbok dongakno. Pak Wiyono ki sugih wis. Lho lah yo ndongakno cekak ngono tok beres ya, Pak ya. Ya ora ngono to, Met. Ora usah teko ndi-ndi. Didongakno ki sing apik-apik. Donga kok ngomong sugih Lho ngono kuwi tok. apik lho donga sugih. Sugih kok apik ki lho. Lho, lah piye wong apa-apa duwe ya? Ya paling Lho dongakno. ketanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangko teng mriki nggih dikengken Pak Wiyono to? Betul. Nek dikengken mesti budal diopahi to nggih? Nggih. Lho, wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho, kok sampe wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh. Contone Mas Kangko. Ya, Pinter napa mboten? pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawe kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa Mas, wis sugih kok. Lho piye to Ngapa becake? kerja? Iki to. Ya ora sing penting ilmu sing pinter ana unen-unen. Piye? Carilah ilmu sampai negeri Cina. Kuwi unen-unene ngono. Wis iki kebacut. Bacot piye to? Lho kowe teko Blitar nganggo Google Map kok teko Cina lho. Kok kemajuan omongane. Wong sampean lho lagi dijak tanggapan kutha Siti. Teko Kediri. Enten tumpukan putih-putih. Tahu Kediri jadi. Wong herbal kok tahu. Tak kira tahu petis ki mau. Iki herbal. Nek jute wong ya do ngrubung ngene tak kira nyuwili siji-siji kok. Dongakne saking bos materialnya kok gampil. Piye? Saged didongakne kangge mantene saking napa kemawon kang saged dipendet saking material. Contone Contone dagangan kuwi mau. nggih no. Eh. Wonten koral, semen, pasir, palu. Saged niku dikit. Piye ndongakne manten? Nggih no, Pak. Piye? Koral Koral tegese? kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Ini nganten. Ora nyono bocahe kaya traplu ngene lho modele kok ya. Rapi apa obat pilek. Lah iya, kuwi sing Kanggo pisanan nganten koral. koral. Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Koral. Kuwi sing penting wong loro padha senenge, padha kompake. Nek wong loro padha kompake insyaallah menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi mau. Jadi coba. Mbah. Aku tak tapuk lambimu Iya ya dimangi kok. wong ngene kok ya nesu lho. Iki Terus pasir. Pak semen. Oh semen. Semen iku turut. Ya awor. Turut oh ya. Turut. Pasir karo semen ki andeng. Ya, Ya semen. Tegese apa? Pasir sih apa semen? Semen iki duweke enake lagi 50 soalé. Iya ya. Ya semen sik, Semen pasir somben. hubungannya muga-muga tidak untuk sementara. Nah, itu semen. Muga-muga hubungannya langgeng. Langgeng dan untuk selamanya. Amin. Ngono dari kata semen. Semen. Ngono. Pasir. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang serasi. Pasir. Pinter tenan sing guri dhewe. Palu. Palu ki atos. Lho, piye to iki yo diartekno jarwo dosa iki apa ngono lho. Lah iya. Palu. Palu kuwi atos lho. Dadi penting sing guri kuwi. Nek gak atos kanggo nganten utaminipun nganten lanang kuwi percuma. Alah apa to. Kudu atos Mas. Aku kadang-kadang jamoni ya. Kudu atos. Mulane yo dikeki semen karo pasir mau ben wis atos. Ulet. Lah ya ki harapanmu ngono ya. Nggih no. Iki muga-muga Mbak Mas Mbak Putri kali Mas apa? Femas. Mas Femas. Nggih. Iki menawa sampean kuwi duwe tip wong omah-omah iki Gadah. paling ora ki ya. Tip kumpul napa? Kompo ku dijengkelmu ngono. Maksude tip sing marai iki muga-muga ngantene ndang kagungan putra duwe kagungan putra lho. Wah, kula pun cerita kok Pak Kangko niku pun kula paringi tip. Akhirnya ya berhasil. Tangga kula nyen sewu. Niki omah-omah rumah tangga niku pun 7 tahun mboten gadah anak. Mongko anak niku kan penguat rumah tangga, hoyote rumah tangga. Ibarat pintu ki kudu enek kancinge. Lah betul, Kuwi mulane ki wong omah-omah kudu duwe duwe tip.
Lho, duwe anak kok duwe tip piye to? Ngono. Lah iya piye Amri iso duwe anak? Amre iso ndang bobot ki sampean. Lah iki ya karo ndongakne mantene sing lawas. Mas Wintamai karo Mbak Ulya ki 2 tahun urung kagungan putra. Muga karo tipmu ki kok iso duwe putra. Muga-muga ya ta. Nggih. Ada 2 cara. Cara yang pertama yaitu dengan cara medis, yang kedua cara alternatif. Niku penting. Enek carane enek loro. Nggih lho. Sing pertama Cara medis. kuwi diterangne secara medis, kuwi contone. Medis kita bisa konsultasi ke dokter kandungan. Nah, sampai ngerti dikasih obat-obat penyubur. Ya penyubur. Nah, bisa hamil. Itu secara medis. Konsultasi karo dokter kandungan. Betul. Kuwi secara medis. Sing nomor loro Cara alternatif. lah kuwi lho. Alternatif biasanya biayanya sing murah, ngono lho. Murah, Mas. Alternatif kuwi contone Diurutno. berarti diurut awake terus sikile niki dukun anu ngono ki tukang urut ngono ki ya. Oh, repot ora usah. Lah diurut iki piye maksude awake iki diapakno urat-urate dikencengne? Ora usah, gak usah repot-repot, diurutno dadi aku sik apa kowe sik. Dalange diurutno yoga-yoga, endi sing ngepasi? Lah iki terus ae. Sing pertama mang medis lewat dokter konsultasi. Apik kuwi tipmu. Iya lah ya. Sing nomor loro diurut Diurutno. kok kono. Sampean sik, Kowe sik ya iso. kono sik. Aku sik ya iso. Lah kuwi teko kono gak diurut apa piye kok kowe iki? Gubengno kabeh kok ya. Tip kok wis muga-muga nang gadah anak. Ah nggih, wis didongakno mugi-mugi berkah, kersane tambah berkah. Nggih. Kala wau pun diaturke Mas Kangko sholawat badar, muga-muga awake dhewe iki ya iso sholawatan paling ora. Kowe jemeten-meteni. Aku gak tau selawase karo Pak Kakak selawatan. Lho, sholawatan maksudnya awake dhewe sholawatan ngono. Iki mumpung enek komplit kanca-kanca. Ya. Ayo pancen wayang yo mesti dikompliti to. Lho, piye to maksudnya iki awake dhewe menyanyi sholawatan kok diiringi kanca-kanca ngono lho. Isa tenan, Mbak? Duka. Aku yo ragu. Apa to? Selawatan Iso. Kene iki ketua jamaah tahlil kok. Wah iya. Monggo Cak Yon. Oke. Suwaru ngono gitu. apa-apa. Anu jenenge kan Yono. Iya. Kontino. No kene. Apik no lho kita. No wong nggonanku bupuk ae. Lah Cak piye? Sholawatan sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Pasno dadi antarane aku mbek awakmu ki iso Aku wis ngomong pertama to aku gak patek iso. Iso wis to. Iya. Sholatu sholat kurang dek. Sholat kendeken. Sholat jane delok lambemu. Wo, lah ilatmu nyekeh marai kok. Kaya ula dumung lho rumah aku. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Gak lanjut to. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Kok guri cok dawa muni kabeh bareng lho Met. Wedi ya guyon. Ora apa-apa engko salah ya ora apa-apa kok ya. Sing bareng ya. Nggih. Sareng mengke nganggo terbang apa nganggo apa? Anu terbang mawon saged miber. Lho, terbang iki lho bunder iki lho kulit. Iki jenenge lembu sekilan ya iki. Kok sekilan lho. Lah kok lembu terus mau sakilan ini kayak lembu sekilan to. Iya iya. Assalatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Ding dang ding dol tinuku. Aku sing adol. Aku sing utang kok ya. Ya. Kok nesunan ya? Aku sing adol kowe kok sing tuku nyok ngono lho. Dijak ngomong kok angel ora kaprah. Ora duwe duwe ya. Lho ora duwe dhuwit ya ngubeno BPKB apa piye. Magrib aja ning sawah. Bener iki. Terusno. Terusno. Magrib yo bener to aja nang sawah ya Pak ya. Bener. Magrib sawah. wayahe ning masjid kok. Lah, nek saiki sume udan sambar bledek e. Magrib aja ning sawah. Betul.
ngomong isik. Lah di mangne mobil tak omongi ngono. Lah kene wong turu kok diomongi. Aku iki gampang lali kok. Elingku yo pitik ngono tok. Lah yo pas pitik bener kuwi, pitik. Eling pitik kuwi bener. Pitik magrib. Sak iki pitik kuwi kok pitik magrib mek apa to? Pitik. Nah. Iya. Bener. Eling ya. Eling. Magrib aja ning sawah. Pitik dadi kurungi ngono. Dadi wong urip aja susah-susah. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib aja ning sawah. Cendila aja oleh ngowo. Dadi wong urip aja susah-susah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib aja ning sawah. Lampu disumetana. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu do lakonana. Limang wektu do lakonana. Magrib aja ning sawah. Wayah udan lerena liwat. Dadi wong urip aja susah-susah. Krungu adzan ayo padha salat. Ya terus ya. Magrib aja ning sawah. Bocah pinter kok. Magrib kok mulai terus. Dadi wong urip aja susah-susah. Aku iki wis rada murus. Magrib aja ning sawah. Ayo, ijek magrib ijek. Ngombe jamu adai timbul. Dadi wong urip aja susah-susah. Cangkemmu ya manengok. Magrib aja ning sawah. Ora magrib ya ora apa-apa. Dadi wong urip aja susah-susah. Pasangan malah bingung no utek. Aku aluk dhewe. Bingung nang utek piye? Kowe penak karo magrib tok. Kancane nganti mbledhos pikirane. Lah kowe iki jere wong sing tipe wong cerdas, wong lantip. Isae kapan? Magrib terus kene mikir lah kowe gur magrib karo mburi apa mau? Oh dadi wong urip aja susah. Loro tok lho lah kene mbledhos e. Ngene kok bingung wong berarti kurang lantip kowe. Kowe nek kurang lantip mulane aku mondok ben pinter kowe. Apa? Mondok. Canggon kowe mondok padha goblok kabeh. Kowe aja sembrono lho iki. Aja sembrono lho. Mondok surpring Ning pondok pertanian. Pesantren kok lali aku. Pondok pertanian. Lah ya ning mriki teng dalem Pak Wiyono aku wis gumun lho, Met. Ya, Pak. Pagri so apik kaya ngono. Oh, soalnya material kita Pak nggih. Betul.
material kok. Daleme gedine ra kaprah. Wih, jan iki tipe-tipe rumah anu Eropa. Eropa, Mas. Eropa ngene iki gowedi. Wis pokoke sing ning jero upama kowe ndek omah kaya ngene iki piye, Mas? Wah, tak dol. Lah alah kesebut dol. Omahe iki lho ning jero. Wah, berani tapi apik. Lah kowe muni upama kowe ndek omah kene piye tak dol aku ngono. Dhuwur plafon. Ya. Weleng-meleng Lampu. lampune gowedi mondhelong apik ngono, Mas. Ala nggonku enek. Endi? Bunder gedhi. Apa kuwi? Omah tawon. Meh padha karek ngedok. Dok. Ukirane ya apik. Nggonanmu apa enek ukiran kaya ngono? Rata, Mas, ukiran saka ke mumet guys. 4 apa 8 saka ke. Lho, iki ukiran langsung Jepara dari Jepara. Jepara cek kurang terkenal. Iki langsung diukir rayap. Dadi Oh, apa kuwi jenenge diukir rayap ya dipangan rayap kuwi kok iso. apik-apik. Apik apa kok ya bengi iki delok masyarakat mriki kompak. Nggih. Sing ngarep do ngadeg, sing mburi do lungguh, berarti sing mburi gak enek ya to. Ngawur. Kok ngawur piye kene iki nyatane kompak-kompak. Nggih. Sinomane ya apa ki cekatan ning mburi. Cekatan. Awake dhewe lagi beleng diaturi langsung monggo Mas Dahar. Nggih. Saking cekatane cek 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 cek. Iya. Terus kuwi bar kuwi kopi. Kopi urung urung diombe genten rokok. Iya. Lah giliran aku bar macake tak delok wis gak enek saking cekatane digo mlebu neh men. Berarti urung sampe mok senggut. Babar pisan yo lagi banyu. Yen sewu Pak Kangkot terus Iya. terang niki wau kula iri. Apa? Mbak, niki bintang tamune ra enten, Mbak. Mbak Lisa. Nggih. Kok iri ngopo? Mbak Alisa dugi bleng. Wah, Pak Aji Wiyono Bu Aji, putra-putra sedaya wah padha foto. Oh iya iya. Lah kula teko iki sapa? Lah kowe ndek awan wis dipoto ngono kok. Aku jane suwi rong foto. Berarti wajahmu iki kurang familiar. Nah, ngono lho. Nah, Mbak Elisa kan sesuai dengan kemauan Pak Haji karo Bu Aja. Yo pas ngono. Wong kene iki lho apa enek sing kenal karo kowe? Lah nggih, mati niru kula teko ngriki jane kula dandan. Heeh. Pun model ngeten iki terus medun mriki, mesti enten sing ngejak foto. Ah. Lah kula kan katokan cekak langsung blusuk ngoten. Ah. Aja dolanan kono le. Dikira bocah dolan. Lah iya. Tapi yo ora usah dadi ngopo. Gak apa-apa. Tapi Pak Lurah kala wau Pak. pangke teng wingking. Oh nggih Pak Lurah. Heeh, mau ngrasani. Rencana ki arep digawe, nek gak kleru ya arep desane kuwi arep apa ki sedekah bumi. Oh. Heeh, ngrasani ki mau arep nanggap Mas Kangko. Heeh, dagelane aja percaya kadang-kadang ora awake dhewe. Lho, ora to Mas. Lurah iki Wah, apa? tak ugah no. Aku njaluk nomor tok ngono tok. Iya teko ngemper terus dihapus kok. Pak Lurah ngapunten guyon lho nggih. Nggih, wes dianggep Nggih, Lah kena tangga 22 ya karo awakmu. Nggih, alhamdulillah. Ngangge kuning lho sok mben. Kuning nggih. Kuning no Golkar hari ulang tahun Golkar Mas Yun. Gak duwe. Heh? Gak duwe. Oh, tuku no. menyesuaikan dadi Ngeten acarane apa. ngangge Golkar to? Golkar. Kuning. Kuning. Anu panjeri sik tak nggo tuku anu sik. Kira golek eventmu lho. Nggo- Iki mau kan ya Mbak anu Elisa. Mbak Elisa kan ngajak Oh foto. ibuke. Bu Ediang Utuh. Sing derekne Mbak Elisa. Lah ya mboten. Oh. Innalillahi wa inna Cek, cek. Oh Salaman. nggih nggih nggih. Lah iki kok kaya bodoh salaman terus. Ya ora apa-apa kudu nrimo ing pandum. Salaman rutin ya. Lih, nek Mbak Elisa mau mlebu sing nyalami ya sing digawe. Sing digawe. Terus Pak Lurah, Bu Lurah salaman kabeh. Nggih. Lah kowe iki enek iki ya mbok ditampa iki. Ya tak syukurno. Lah mbok syukurno piye syukuri. Iya ya. Lah disyukuri kok disyukurno. Baruri ya, Pak, ya. Met, Nggih. iki engko jekne bintang tamu wakil Met. Nggih nggih. Kejaba awake dhewe engko sing lagi anu niki Mas Kangkon nimbali pinten dagelan to, Pak? 18. 18 gitu, Pak. Akeh men. Lah iki engko awake dhewe Pak. cetha kok. Haji Wiyono nika rak Ya. tiyange dono weweh. Heeh. Seneng sedekah lewat nyenengke para tangga-tangga. Wingi sing diarani dana rasa. Nah, niki kan nggih wara-wara niki lho anakku wis payu. Lah ngono wis dadi nganten. Mula niki nek mboten klentu Mas nganten kali Mbak nganten ajenge nderek mriki suka parisuka. Oh ngono. Nggih, Kalau wau wonten ngoten. request lagu. Apa? Wau kula dibisi anu kali Pak Kajiyono. Oh. Wae kula suwane sampean nyanyi dangdut Mas. Oh. Oke siap lho terus kula terus diamplop. Iya. Kuwi tenan apa ora?
Upomo. Oh alah upama. Amplope Kagetku kok ning jero ki ra enek popo. amplope upomo. Upama. Pancingan. Iya. Tenan to? Nggih. Mana di panggung to? Nggih, Mas Nganten kali Mbak Nganten siap nggih. Putih Mas. Nika pun siap. Oke, monggo Mbak Nganten kali Mas Nganten monggo katuran Sengkar saking Palenggan, monggo teng pepanggungan. Ya di MC ini to, Met? Pripun? Di MC ini no. Nganten iki. Heeh. MC Mau nganten ya nek metune ya ana MC ne kok. Nah, Oh, MC nganten sapa ora? berik. Nganten. Iya ya. Ibu MC ini dangdut po ngantenan. Karepku baik ngono. Oh iya wis saisamu. Berik berpenonton. Penonton kok penotron. Penonton. Kuwi lek sone api. Lah nek kuwi sone Iki sone tanggaku kae ya. oh sing kurangan setrum Akhir kae. malam Jumat tinggo tahlil. Setrum enten. Break berpenonton dari berada. Sebenarnya pada mata pada hari yang sangat spiritual untuk Anda semuanya. Ada salah satu Nganten salah satu. wah kayak triple tok. Salah satu. Ayo. Salah satu Nah, bintang tamu yang sangat luar biasa. Selain ada deretan bintang tamu, ada juga manten yang akan hadir di tengah-tengah kita. Ada siapa manten berdua? Bersama, kali ini kita panggilkan sama-sama putra dari Bapak Haji Wiyono tentunya. Kaget aku. malah guyu ae. Pancen nem sendang itu yo ngono. Yo tapi nek kakean yo sae. Mas Kanten, Mbak Kanten, monggo. Sepatu to. iya yo. Monggo Mas, Mbak Kanten. Sekedap. Go. Ya. Monggo Mbak Putri kalian Mas Fermes. Mas Fermes monggo kali Mbak Putri. Ayo Mas. Yo. Sik entene udut. Iyo. Niki kalau wau pamundutan. Nggih. Mas Komet kersane nyanyi dangdut niki khusus Mas Komet dalu punika Nggih. diutus nyanyi mawon sing dangdut lho Met. Dangdut. Wis rasa mau omong nek ndangdut urusanku. Lah iya. Iki jenenge anu Mas, Komet karo Cak Yon. Pripun? Iki saka lek kemudian ngunduh manten to, sing kene sing kakung lek ngunduh. Nggih. Saka tembung ngun karo nduh, Nduh. undang tangga teparo, duh iki tegese nduduhne. Lah. Lah nek cah wedok nang kene kuwi berarti mantune misale Pak Haji Wiyono. Pak Haji Wiyono. Nduduhke gen roh kabeh iki lho. Garwane Mas Mas. Nah, niki ceritane iki anu Boyong Putri. Mbok, Boyong Putri. Iki dunung apa ora to jak omong Boyong Putri. Gak. Boyong ki maksudnya Mas Mas. Ya. Niku kan anu apa ki di dadi nganten Dadi nganten. kali Mbak Putri. Ya. Lah iya. Lho lah iya. Iki diboyong rene. Oh ngono. Iki dunung apa ora? Maune ning ndi? Lho,
Sing ngerti sapa kok iso ya maune ya Lah dikata diboyong ki rak ya maune kok dari satu tempat ke tempat yang baru. Mas Femas, daleme kan mriki putrane Pak Wiyono. Nggih. Sing Mbak Putri daleme ngono. Ngerti ta? Aduh ngono. Ngantang. Ngantang. Ora ngerti kok. Ngantang napane Mbak gardu niku. Pos kampling niku. Sampeyan ngerti Indomaret. Lah iki masuk. Lho Indomaret ndi kuwi? Wis pokoke golek Indomaret, mosok sak ngantang. Wong golek alamat kok ngawut ae kok ya. Menyanyi Mas Komet. Nggih, nek anu ditangkreti riyen mbok menawi ada permintaan. Oke, kan nika Mas Bemas mungkin ada Mas permintaan. digandeng Mas, nganten baru kok digandeng wong aku sing lawas ya. Masa kowe karo bojomu ki gandeng terus. Tak gandeng terus ra tak gandeng wah tekno apa-apa. Lah kok ngentekno apa-apa piye? Ya saenenge dijupuki kok ya. Oh, bojomu ki anu tanggan apa ki panjang tangan to? Gak ya umum. Lah ya umum maling to. Kuwi lho mikir nang burine kuwi lho kon ngendikan Mas. Mas bagaimana kesan dan pesan menjadi temanten baru ngono lho. Pripun pesan dan kesane jenengan ku rumaos seneng terus getun napa pripun ngoten lho. Nggih seneng. Seneng nggih. Nggih. Niki pilihane piyambak to? Nggih. Wah jan luar biasa. Berarti sampean ki lelaki sejati. Menika pilihane mbake yo ayu. Pol. Berarti pilihane dhewe. Nggih. Enten Mas Komet biyen. Sauran utang kaya bojomu ya. Sauran utang. Ijolan gabah rong sak ngono terus diijoli bojomu kae. Iya. Ora sanes ngono kok penyataan. Pesan dan kesan ngoten nggih. Di semoga pengene putra pinten? Kalih mawon. Kalih mawon. Terus Mbak siapa tadi? Putri. Sampean kalih. Mungkin nak dereng dados dangu kabar-kabar lho Mas. Kenapa? Hubungane apa? Nah, mungkin tip kula kan lho ngono. Lah timbok kon ngurut lembut no kowe iki. Kabar-kabar ngono. Pengene putrane kalih. Nggih. Mbake nggih kalih ngoten nggih. Pengene menika Mas Komet nyanyi lagu napa? Mungkin ada permintaan, request jenengan. Penyanyi dhewe kok. Lho, nyanyi Lho, dhewe. Mas ngenten iki penyanyi kok. Iya Masa? Mas. Sanes. Oh mboten. Sanes kok. Biyen. Kemeruh. Mungkin nek kula nyanyi jenengan Mas kalah aku kan terkenal. dewa ngamuk ini. Mas satu nada Mas. Nah, ya satu. Niki contoh nih. Ya. Dia lelaki. Aku lelaki. Engkau pun lelaki. Bahkan kau lelaki. Tukang soteng lelaki. Yoko lelaki. Masnya ini lelaki. Bapaknya ya lelaki. Wes dang laki kabeh ngono. Lapi kutak. Lah kowe iki ngomong kabeh aku lelaki kabeh lelaki. Masalahnya aku nadane hafal kata-katane. Ora hafal. Ngono yo rasah nyanyi kuwi kok. Kuwi mah lagune sapa to, Mek? Niku. Heeh. Lho, Muksin apa serta kae? muksin sing genanku kok ngono. Oh, dicontoni lagu-lagune Roma Irama sing apik-apik apa Sing ngono. sesuai dengan karakter. Jare suaramu apik kaya Roma Irama. Nek suwantene Mas Komet niku jos. Alhamdulillah. Apik. Nggih. Raine ku lho aku sing gumun. Modele kaya Kopo Dragon lho. Pertama ngewasne aku ya pancen ngono. Lho ini kok ngono. Nek suwe-suwe Akhirnya apik. mutah. Iya. Podo. Nek lagu Roma Irama Ah, sing untuk pernikahan apa enek ora? Nggih no. Oh, apa? Masih madepe ngriko njen sewu. Masih madepe mriki. Terus oh iya. Niki masih madhep rene. Heeh. Mbake madhep kula. Iki sing Yo madhep rene. Enggak oleh. Wekku iki. Madhep tok. Manten nyari angel kudune to. Anu. Wekku iki aja. Lah iya masih kan madepe mriki. Ya. Mbake madepe aku. Yo ora yo madepe ngantene kok yo. Mbake lho bingsul kaya bojoku guwingsul tok. Ngarepe 15 apa pira ngono. kae mrongos nek kuwi. Malah ngenyek merongos. Agustusane lomba apa panjat pinang nomor 1 ya. Kok iso? Ature urat durut ra munggah. Bojoku lu mak cetok munggah. Bojomu plato. Itu cetok. Ah iki tembang sing mawa pitutur. Nggih. Roma Irama apa? Ayo. Setiap
keindahan. Mas. Yang tampak oleh mata. Sampean pegang tangan Mbak. Terus Mbaknya pegang tangan saya dong. Yalah. Hanya istri saleha perhiasan terindah. Langsung masih dilanjut. Ora. Iku lagu liyane nek ora liyane kuwi. Napa? Selain untuk istri solehah enek ora. Ojo kuwi met. Lagu liyane kuwi. Kayak Mangku Purel lho apik. Lagu kanggo nganten nek Mangku Purel. Lah kowe nganten manyar ya terus ngono ae no. Sing mau pitutur mau anu ngono lho. Liyane Oh, solehah. liyane apa? Ada dirayu lah. Iya. Pakai lagu. Upama- Mari ngriko. Hitamnya arang kayak macam. Moh aku lapodo lanange mbok gandrung ki piye ta? Contoh. Walah contoh. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Mbak Putri wis mulai guyu. Biasanya wong seneng guyu metengan. Hei. Metenge ora apa-apa terus nek bojone Mbak Putri ki anu guyu ki mergo seneng bengi ki malam-malam bahagia. sik to, sik nyen sewu sakjane nyanyi niki mungkin lagune request tetep kula turuti. Iya. Nek masalah niki wau jenengan pengen gak ada putra kalih to? Nek saged kula pengen ae sanjang karo Pak Kangko. Apa? Minim nek saged 3, Mas. Duh, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3. Nggih ta Pak nggih? Bener. Pak Aku we papat kok. Lho, malah lu Jenengan pinten? Papat. Sampean? Aku 3. Loro. ning. Terus gunane apa kok duwe anak telu? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawe wong sukses kabeh. Hah? Terus sing siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten ya Pak, orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tua Pak. Heeh. Nggih to, nek saya tua mlakune ya ora cetha, nyun sewu nek jenenge wong tua nika mripat mboten awas dan lain sebagainya. Heeh. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawe kabeh, madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho, Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. titip kondi met. Weh bener. Tadi lek sing siji ning Jakarta, siji ning Surabaya, siji ning Malang ngono ning omah ra nek kancane ya. Lah nggih tinguk wong tuwa mesakne. Berarti kudu enak sing digoblokne siji. Siji. Saiki dulurmu enek pira? 3 Pak. Nah, sing ning omah sapa? Kula. Nah, sing goblok kowe berarti. Aku yo lagi sadar. Oh, kuwi berarti ngendo awakmu dhewe to iki. Berarti aku jadi goblok nek. Layak aku krasa. Karo bapakmu, Maratuwaku ya sering ngomong ngono. Kowe kok goblok to leno? maratuamu. Berarti bener. Bener. Kula sing Kowe digoblok. kok malah bangga iki rumahku. Berarti kan ada contoh yang jelas ngono. Lho ya, niki lho contone Nah jenengan niki gobloke kula niki setunggal. penting. Nah, Dadi minimal 3 nggih Pak nggih. Wis pokoke plek plentu. plek plantung. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih Pak. Ah, iya. Anu Lho, ada. lelaki mang wis sida apa ora? Ojo. Kuwi Ora besok sida. nak ditanggap Pak Lurah ya ora. Oh iya. Nek sida rencana ki nanggap tip tok kowe. Gantian sampean ya. Yarno, nah aku kulino. Oke, di Sarno. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Iso itu. Aku mau nih piye ta? Bapak Ibu. Salah kata jenenge. Boten sias didoni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu Kondi Met. Hah? Kondi. Wis karepmu lah. Kok alah sebuah Kondi. Kita sambut ada. Kayak kok ayo Jakarta. Mbak Elisa to? Nggih. Nah, kok nah. Oh, iki Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah, MC kula- mbok sing teton. Lah kula kinten nek mara tuane komet tok Ora. Contohe kaya tem anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Dumateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. Kakus Oh, piye. Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredeke. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, sapunika wonten bintang tamu saking Ngayogyakarta. Alah, Delongkas wis pindah.
pun pindah pun mboten usah ditampilke nggih. Pindah Jonegoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida ngemse ora tonyo lambimu engko malah. Iya, Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sinten? Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan mboten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Yo iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye arep njaluk apa? Karepmu piye? Met Sapa jenengmu? Aku rung tepung. tepang kok tepung. Tepung bener iki to. Tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking apa saking ngajeng? Saking ngajengan. Ngajeng kok. Ngajengan mriko terus mriki minggah. Oh, Saking ngajengan. Nggih, wonten Ki ngajengan. cetha ora to, Met? Gak. Wah, aku ora cetha kok. Tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng mau lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Mas Ewa. Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi napa. Nggih, selamat ya Mas, Mbak. Iya. Mas Femas saha Mbak Putri. Iya, Mas Femas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang pecodot kan. Kating pecotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya pakai bahasa Indonesia aja. Udah saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. kenapa? Karena ini termasuk bengkong. Nah, sing ndi ta? suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak Semua. orang. Oh. Gitu loh. Jadi Mas Gantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau iya. Mbak Nyaman dan bahasa Arab biasa pakai bahasa Arab. Bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku enggak belum pernah ke Oh, Arab. Perlu Ya. belajar dengan saya. Mbak ajarin aku piye asli ajarin. dari Selamat Arab. pagi. Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Pintere. Mbak Mbak selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Kengko nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal napa mawon. Karena bakal isak ora. Ya bacaane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Mantuk. Apa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya, campur sarean apa dangdut? Sarean sih. Oh, nggih. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? Lale lale la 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 niku napa? Oh alah, judulnya tali kotang Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno kae lho. Sing gitu. Yo ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Semantuk piring. Nggih. Oh ya, gitu. Napa? Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiyono ngersake gerikis. Oh iya, gerige sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak, ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet. Oh enggak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget, enggak apa-apa. ya. Gak nyanyi, Enggak. bayar. Loh, piye to iki sing Yo nanggap jangan kene kok dar-der-dor to. arep bayar piye? Yo lagune sedane apa Cak Komen? Manut Mbak Elisa. Oh iya apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Cak? Tadi Katrisna Sejati. Ah. Sias niki Kalau mboten. request dari manten satu hati sampai mati. Ah. Ya. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat temen. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Gerikis Sinden juga satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing amal? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa ndak? Mbak Mbak Tati Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? malah pada online. Anu, satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi apa? mati. Apa apal Wiwi? Yo, coba, yo. Ya Mas, satu hati sampai mati. Ha, ha. Yo. Dek, kene Dek.
nyanyi? bagus. Apa nyanyi? Nyanyi. Ah, masa? Lho, nyanyi Ora sampean ketok. gak percaya jajalan to? Hanyalah dirimu Karo kene. kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tane yo pinter tenan. Cantik tuh malu-malu gitu. Malu. Suaranya bagus. Gak iso nyanyi. Iso. Si lanang gak iso. Ora apa-apa to ngono kok iso. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ora apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Oh iya iya. Lah kowe nek lanang ki pinter nyanyi, ya mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning prapatan nggo gitar, maras do mergawe kok iso. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Ya ora mungkin ngerum ya pet ya. Gak wis gak diragat kok. Wis kek entek kabeh to, Teh. Tek. Oh, alah. Sampun, Sampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Iya, Bima. capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin, sudah amin. diberikan keturunan untuk anak. Nah, Nggih, Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, monggo. Terima kasih. Wah, Met. pasangan yang luar biasa ideal. Sing Karo lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Ya carek pomo Elisa dadi manten karo karo Komet ngono jejer. Alah ya ora waduh blas. Nek, Gimana? nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Bojomu kok Elisa to? Nggih. Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Alah, ngene aku ya. emang aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak popo aku loh. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Krik. Ibu lho jere ora nesu. Ya ora apa-apa ora apa. Upama sampean elek, Elek. terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Nek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, ha malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, kok? aku nyun sewu lho, tanggapan saulan muput iki gak nek gange belas. Lho, saulan muput iki gak enek blange blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah, kene dipangan wong piye? Ya Ayo. ora apa-apa wong Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sine omahku lho. Ngantos sakniki kula jek bingung. kok bingung. Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Tak angen-angen. bojomu ayu, Heeh. kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salah maneh. Bodoh pancene. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Met? Gak ro, tapi tak angen-angen samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng, masa turunane kuwi. Lah mbuh aku ya tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge Sabar piye? sedekah rasa, Met. Ya. Waduh, sedekah rasa e. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku yo ngono kuwi kok. Ini ada permintaan mudang kuning. Nggih. Sapa iki ora diparingi jeneng, nah iki yo maringi harta uga nangis sakjroning ati. Nah, Ya. sing diparingi apa Mbak Elisa? Tak kasih juga minta atau gerigis ya tadi ada. Nggih, Ah. dereng katuran kalau wau grigis. Gerges. Nggih. Ya, oke. Manut. Piyambakan apa kalih? Ya dikancani sinden, ayo kancani sinden. Mayang, ayo yang. Nah, yo. Di kancani siji-siji mesakne lek Mbak Elisa kon ijen. Nah, ya sini yang. Oh ini sindennya cantik-cantik, suara bagus-bagus Ini yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu loh. nah iki. Ki yo Cik gadis Mbak anu Mas Komet. Niki. Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Gadis kok 6 tahun yang Kuwi lalu. jenenge ya second. Ya seneng aku. Ya ora apa-apa ning omah ya second e lho. Entuk ning kene second ora apa-apa to. Ya, nomah tak ijolno iki ngene-ngene iki teluru wae. Iya no, wong gedene ya rong iki kok Telu no. Wah telung kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Ah, Tuan rumah. Terima Rikis. kasih ya. Rikis. Mayang Ya. bisa ya? Insyaallah. ki yo ndedonga Mas Komet. Nggih. Ki cah pecil sing nggone tanggapan iki lagi lara ning rumah sakit. Oh gitu. Ah. Nggih, Nggih. Mau kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyanti kancamu? Nggih, anu Lara.
Mboten kok iso kok lara. Wonten anu tugas dinas. Oh tugas dinas. Nggih. Jadi biasane karo cak dodok sing lemu sing Lemu. raine gaji tok eta. Gaji nggih nek pancen lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Ah, berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya ta. Nggih. Dijaga kewarasane, Nggih. dijaga kesehatane, nggih. Nggih. Sehat ya waras Kersane katanya, Pak. Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat betul tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. Sehat kok orang tentu waras. Lho, enek wong gendeng kae. Iya. Kae sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya, apa enek wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enek. Berarti mulane Jadi dadi nek- wong gendeng ae lho, Met. Penak. Ah ngono. Iya. Yo. Iki piye to malah mbok. Ah, ya, ya satu lagi gerges. Ayo Mbak. Ayo Mas. Siap urung? Ayo. Velocity. Ayo siap-siap. Siji, loro, telu. Kari manis, kurang manis, tambahi wis yo wis, tok riko mikir sing kuno. Ayo Mbak. Pak Kangko. Harap. Velocity dong. Oke. Ayo. Ya. Apa iso? Gini, terus gini, terus gini. Aja waras. Gini. Ada ahnya ya. Ya. Kari manis, kurang manis, tambahi wis yo wis, sing dipikir opo kerasa. Persiapan kok, Met. Mantennya dari sana boleh ya. Ah, ya. Pak Velocity. Manten, berdiri aja dari situ ya. Velocity ya. Berdiri ya. Arahkan ke sana Mas. Mbak Putri sama Mas Wemas. Ya, berdiri ya Velocity. Ya. Berdiri dari situ ya. Ya, kalau bisa kamera ke sana boleh dong. Ya, dari situ aja, Pak. Ya dari situ boleh. Biar kameranya yang ke sana aja ya. Kamera siap nggak kamera? Biar kameranya dari depan sana ya. Kamera. Kamera siap. Oh, foto cerat-cerit. Kamera siap. Dapat. Siap, Met. Oke, Mbak Maya kasih ya. Ayo. Siap ya. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, tok riko mikir sing kuno. Sinden Wijo Laras Indonesia. Jangan boleh kalah semuanya harus bareng-bareng nih ya. Yang pacar-pacarku boleh ikut, ayo. Kok iclik-iclik sih? Ini boleh ikut. Oleh nih wong tuwek kuwi oleh. Apa teko? Syukur. Kok apa teko? Kasih Mbak Elisa. Ayo. Siap ya. Yuk. Ayo, bisa ora? Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wis yo wis, sing dipikir opo kerasa. Yogonya nggak boleh kalah. Iya, Yogo nggak boleh kalah sama sinden-sinden. Los. Yang cewek juga ikut ya. Udutnya disalehne. Kamera. Lah kek mawis Kamera boleh nge-shoot yogo-yogo. Mela. Ayo. Ayo. Ora cerat-cerit lah. Ini leadernya, Pak. Ya, salamannya. Oke.
Ardi siap Ardi. Ayo, Mas Ardi, Mas Ardi. Mas keren dicopot. Ramelok dulu. Kamera wis siap. Siap, kamera siap. Jo. Spesial Pak Pak Haji Wiono sampun. Aku ki nganti gumun to anu met kok met. Pripun? Wong wedok-wedoke mesti aku angger ndelok ya. Nggih. Ah, Mas, angger ngene kok ilate dadak di. Ngene iki apa ngono lho jane? Niku asline kan Apa golek ngono? berat. Ilate saya opa mayang barang ini. Ngene iki ngopo ngono lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nek masalah ilat boten kenekan lho. Wah. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjuk lho. Berarti sinden-sinden iki anggere pas ki mau. Pokoke sampe metu latene aku pikiranku teko ndi piar. Kuwi asli. Wah aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Mulai bojoku anggere ketok melet tidak tapuk pok. Berarti anggere bojomu melet, Tak tapuk. pateni ae bojomu. Aja. Enak. Bojo Wong melet. itu sak dunya sing gelem ya mung sitok-tok ya. Mas. Lah nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora kuwi. kemati ya urung sadar. Lah iya kuwi jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Ya nggih. Pamundutan di anu kalau wau podang kuning. Nggih, kalian niki wau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sajroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggal katres. Nangis sajroning atiku. Lagu sing endi ya? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apal ngono kok. Ya jelas. Ah, cek ana Bu Dewi, Mbak Putri, terus sama jenenge kuwi Wanda karo Mbak Okvalica. Komplit. Oke, komplit. Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Iso dik nyeluk bojoku iso dik lho. Anu badhe nyeluk dik niki kula Konangan we, konangan we. Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah, Upama ya to. Upama. niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting no. Ngatur jadwal piye? Ah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dewi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih no. Heeh, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Jenenge Radil. Apa to, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dadi bojoku kok. Niki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Selasa, Rabu kene ya. Heeh, Selasa Rabu, Wanda. Akeh kene. Heeh. Terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Oh, mes loro. Mes wong Nggih. loro. Ya, heeh. Ngatasi kula. Heeh, terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa, Oh, Elisa karo Wiwi Nggih. Jumat. Setu. Setu. Setu apa Jumat? Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Jadi yalah Lah sing sitoke sing pojokan ki urung lho. Iki loro ki Senin. kersane di Badok Nyambit. Nek kula sing Radil. Jenenge dak siyo. lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo iki era kitang tanggal abang kuwi ya dienggo ngono lho. Tinggu apa? Opera ya montrot kabeh kaya. Lho, maksude iki pas tanggal abang sampean libur ngantor ki dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok, Bu. Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Sa upama santen saya kental ngono upama santen. Kuwi rak santen. Lah iya. Ayo Bu Dewi, Mbak Putri, Wanda karo Okvalica. Ayo, papat. Tiga. Tinggal kenangan. Ninggal katresnan kok kenangan. Ninggal katresnan. Tinggal kan. Ning garap musik gamelane gen ngetut kewe. Oh, ngono. Ya. Apa apa? Satu lagi ya. Atur kanca-kanca Mas Joko Kedung Malang yang ada di Kediri, terima kasih go menyimak. Oh, ngono, heeh. Go Mas Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta, tasih monitor, Mbah Nuwun. Anu mriki mawon nak kali niki anjlok mboten apa-apa nggih. Loro bukan anjlok liyane liwat Nah, tangga. niki tasih eman-eman kula nak anjlok kula onder dile anu kaya. Enggak. Sing loro wis duwe anak, Nggih. sing loro jek gadis. Nggih. Wis titane sing loro sing gadis sing endi? Sing gadis jelas niki to, Pak. Heh? Mas yo kalih merem nggih tetep ngertos lho. Sing rene iki. Loro. Iki lho sing gadis-gadis. Loro iki jelas. Kok mburi padha iki gadis ya. SMA. Biyen. SMA 20 tahun kepungkur. SMA lulus wis impur. Ya iki Mbak
Okva karo Mbak Wanda iki masih sendiri. Masih sendiri. Dongak-dongane mbong ndang entuk jodoh ya Amet. Amin, amin. Ora bakal ambuh jodone. Lah iya. Sing pundi wau, sing pundi? Sing 1 2 itu lho. Sing penting Mbak sinten? Wanda. Pak. Okva kali Mbak Wanda. Wanda. Golek bojo pisan kanggo selawase. Aja kaya sing kono-kono ya. Dadi Dadi pisan kanggo selawase. Nek iso ki dipikir tenanan mergo nang donya iki nek iso diusahno pisan. Ya, dipikir tenanan. Nek iso milih aja adoh dagelan. Mergo Alah. wong duwe bojo dagelan ki padha karo duwe slep 7 nggon sawah 3 nggih. Alah nyatane dhek ora gablek popo. Lah tanggapan pas sepi. Yo. Ngomong ae ngono kok. Ayo kaya ngomong. Ninggak katresnan. Yo, para kanca, yuk. Apik.